Miat langening kalang nyuwana klar pandamun cara surung soroti tang padang kasro lan pajaring Haninggih menika ta ingkang sinebat ing Pratapan Kutha Runggu. Pasraman mapan ing pucaking wukir Swelagiri. Wus ketingal lenggah ing Madipacan nenggih Sang Begawan Kesawa Widi ya Sang Kesawa Sidi. Nalika semana ingkang pinunggalih Sang Wiku amung Sang Anoman ingkang piniji harumeksa yuwananing Pertapan Kutha Runggu. Dasar pandhita gentur tapane manteng semedine pertitis kang dadi panawangi persasat wis weruh sadurunge winarah. Lha datan moka lamun to gedhe pangaribaning Sang Penemban. Ing mangke dereng pantara dangu ketingal swaning Sang Anoman lumampahan adak lengkah-lengkah angika padha. Tupi wis ngadhep Sang Kesawa Sidi. Sigara mangsa sumembah lenggah tumungkul Amerika lukaya kanjema bantala mukane. Petiting buntut sampun ngawet jeparing Kyai Wijaya Capa. Dadi mesem ing werdaya Sang Kesawa Sidi. Leng-leng ramyeng ning kang driya Liriwang Candra katawengan sesukmu ing tias katuritan
Kapiyataning rojit rem-reming driya manawung kekuwunging yuang wisesa Hongilahing masidam saring bawana langgeng nek wis padhake Anoman kang wis bali ngadhep ing ngarsaning ingsun kepriye pawartane anggon mundhak utus rumeksa harjaning pertapan kutha Rungguh Anoman nuningi sangat dipenemban kepareng munjuk atur nalika kula nengga wonten ing lengkeng ukir Swilagiri kedadak wonten barisan saking negari Ngastina badhe minggah ing pucaking ukir. Kula wangsulaken sami boten purun satemah dados Bandayuda. Inggih penemban hayu saking pangestu paduka. Kula mimpang mengsah kalian para Kurawa. Kalebet pun Basukarna nglepasaken pusaka Wijaya Capa saged kula saut ingkang menika monggo penemban pusaka Wijaya Capa kepareng hanampi minangka mujudaken pisungsung saking Anoman kunjuk dhateng paduka sangat penemban hanjrah ingkang puspita arum asliring samirana mrih Senggono wonten timbalan meremban wis tak asta pusaka iki aja dadi atimu ora tak tampa pisungsungmu Anoman kepara wiwit dina iki sira wis nandhang dosa patang prakara ingkang sepisan kowe dosa marang Prabu Basukarna sabab gawe gelo lan rusak ing pikiring Ratu Ngawangga ing mangka sira pendhita iku darepe hambek 7 prakara yaiku 1 hambek Hanuraga 2 tresna ing sesama 3 tanduk haris ulat manis ing 4 ciptane demen tetulung Pak kaping 5 adoh ing panggawe cidra 6 ora kena gawe rusak lan ora kena gawe serik ingkang wekasan ngalah tanhang gunggung diri dosa ingkang kapindho sira dosa marang jangkaning jagat sabab manut jangka Bratayuda binangun Basukarna iku bakal tetandhingan lawan Si Harjuna ning kosok baline Janaka ora bakal gelem perang marang mungsuh kang tanpa darah kekuatan Anoman. Ingkang kaping 3 sira dosa marang panjenengan ingsun. Sabab atur pisungsung wae kok barang jaran, barang colongan. Apa kok anggap tukang tadah? Iya. Ingkang wekasan sira dosa marang pribadimu dhewe. Kowe selak marang batinmu, nggoroi marang atimu dhewe. Coba eling-elingen. Rikala sira sawaning ngersani ingsun nyuwun tinuduhake marganing pati.